Delentang. Nyuwun dongane warga masyarakat. Merga Pak Moko nembe nandang gerah. Nun, kek muga enggal pinaringan kesehatan kek iso bergabung meneh. Amin. Kek iso dadi bahan bulian meneh. Wah, cangkeme. Wong ndongake sehat kok kowe ngarep dibuli ora. Kae iki seniormu, kae iki nek ora sing mbakoki beliau kuwi mergo kae sing wis apal karo rasamu. Ya menahe ndongake karang kan sindane suci urung tau kambon lanangan. Karo joget nek nembang ki karo joget. Bingung lho nek klenik-klenik iki kepiye lek karo joget. Bisa ngene-ngene iki. Aku ki jek bingung lho Mas, aja dingonokno. Lah aku ki yo mangsaku yo rek obah nek gek obah apa. Cah ki kok bahasane enek wae. Apa mau? Klenyik-klenyik. Klenik-klenik ki main kodam kae lho. Kok main kodam? Kae klenik kae. Lah kuwi klenik-klenik ki. Ya beda. Beda. Ya karo joget, nembang ki karo joget. Lah nek joget nek Mas. Sapa? Sing endi? Kae lho. Dawa lali aku. Sing nabuh apa? Jaipong. Melendut to? Mas lendut. Heeh. Mas apa to, Mas? Mas Mojo. Mas Mojo. Wis lendut ngono ae. Mas lendut. Heeh, lendut. Oh, lendut. Ngopo kae nek joget ngopo? Lho, maksudnya nek Mas lendut ngendang aku sik joget. Oh, kan iki klenik-klenik lagi aku adene bingung. Nek aku sing ngendang kowe ya joget. Lah ora. Ya ora apa-apa. Sesuk dicoba ya. Oh, nggih. Sampai dijoget iki kepes. Iki asli lho kuwi. Kuwi asli lho kuwi. Kuwi ora digawe kuwi, alami kuwi. Ya kepis. Ya, entekno. Ya pisan meneh lah ben penak nek. Sesuk ajar joget. Pasundan.
dicogeti. Nah iya ya. Nah. Tertambah. Lendok in action. Kanca-kanca ki ditresnani, Mbak. Aku kanca-kanca iso do awet nyengkuyung aku kuwi mergo ya do tak tresnani kuwi mau. Iya. Ya mung emane kok nek latihan sing mangkat gur sing pinter-pinter. Heeh, Tanun. Kowe wingi mangkat ta kowe latihan wingi? Mangkat. Pinter ya kowe, pinter. Liyane iki ora selo ya gong ora kok berarti ora gek ora pinter ki ora. Mas Etsa kaya omahe daleme Semarang kono, apa ya kelakon saka Semarang ngendhit motoran nyang Gunung Kidul kuwi ora. Kudu. Lah penting diojeke mangkat. Diojeke? Nggih. Wis ora usum nun saiki. Grab. Lah nek kowe cek nek ojek ya. Oh lah iya. Jan, cah kok polos. Nek awar Mbak Yumuniken ki nek dicak rembukan sing aja gelem. Lah ngapa? Kowe kudu ngene iki ae. Kowe iki isih urung dong kawruh apa-apa iki. Dong bae. Jenengan iku ora reti. Oh wingi apa? Dong bae apa? Nang Indomaret tuku pain kopi anu. Jajal kopi larang, Mas. Ampun ngumbar wadi. Ono kopi tek 20.000 ndak ngejon e. Lah tapi sejek jumlek ki lagi iku lho. Lah iya. Heeh. Gek rasane piye? Kok kaya kopi gudhe. Lah tenan Mas, aku ra gawe-gawe nek rasane iki jendel-jendel barangnya jebol apa jenenge sprinkle napa? Oh, crumble. Crumble. Tak kira nek orang diudah. Tak kira nek orang diudah yang jendel. Berarti ten mboten gaul kok kula iki. Ya bukane bukane kok ora gaul aja terus cilik ati ngono kuwi. Pancen sing digolek iki wong sing urung ngerti apa-apa kaya kowe ngene iki lho. Jane reti, Mas. Tapi kula niku kaum mendang-mending. Nggih tuku iki, nggih tuku iku ngono banget tuku kopi 20.000 lah, Dik. Ora. Lah iya ya, mbok nggo tuku polar ya. Polar nggih ngapa? Ayo tangga lawuh apa ngapa? Lah mentale bedodong. Ya ora apa-apa. Tak wangi nimpal.
Lah ra let suwe pono aku nek dipangan. Iya. Entekno ndak? Sekolah ranking sekolah iya ranking pira ta kowe? Hah? Sekolah ranking pira? Ranking 1 Kamburi. Mboten, ra ono ranking. Ora nganggo ranking. Ora. Kurikulum kemerdekaan ki ora nganggo ranking aja. Ora. Nah, sip. Gek ngapa nek takon ranking ki? Ya wis gur takon wong kowe ki ya tau sekolah ngono lho. Iya. Nah iya. Wis gek lungguh. Pun. Heeh. Matur nuwun. Padha-padha. Heeh. Cah nyenengke. Lah iya.